kenanganku ora bakalan aku ngelaleki biyen aku duwe pacar anake patukiran bakul pocong ana ing pinggir prapatan terminal mation ngawi ngono dolananku ora bakalan aku ngelaleki yen zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu Krishna yen aku kangen karo
panitia. Ayo detik-detik penutupan ya Mas. Apa ora ngerti rasa ati iki masuk biyen kowe tau ngelarani. Aku wis mari ora arep baleni Kang Mas jujur aku ora sudi. Dinane memikirke kowe kurang bisa nilo. Aku ngaku salah kabeh dadi bubrang Kang Mas jujur aku pengen pisah. Ojo to sayang, masih sayang karo kowe. Tapi ngopo sayangku tinggo dolanan kowe. Ngapurani aku wis gawe lara sayang tulung kowe aja lunga. Iki aku tenanan sayang karo kowe. Nanging Ngopo sayangku tinggo dolanan kowe. ngapurani aku wis gawe lara sayang tulung kowe aja lunga. Ayo Mas, Mas siapa ini namanya? Pak RT. Aduh Pak RT. Kang Mas, aku gelo ninggalake kowe mergo milih wong liya. Aku ora pengen bali dadi siji kaya ini. Salahku ora bakal tak baleni. Ini aku tenanan sayang karo kowe. Apa yo Mas? Angin opo sayangku tinggo dolanan kowe. Ngapurani aku wis gawe lara sayang tulung kowe aja lunga. yuk Ayo Mas. Krishna budaya Krisna Budaya. Mas Audit Sorsi Ayo bunda-bunda kok duduk. Udah sampai. Wis kesel lah. Wis kesel. Pak Rete. Ayo Pak Rete. Ayo Mas. Ini aku tenanan sayang karo kowe. Nanging opo sayangku tinggo dolanan kowe. Ngapurani aku wis gawe lara sayang tulung kowe aja Rungokno Kang Mas aku gelo ninggalake kowe mergo Milih wong liya.
Matur nuwun Pak RT. Krisna budaya memang. Oke.